الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Dene. Wah, si cantik tak syuting ngarepe. Aku lewat lho. Ndak sama isin. Fotose. Fotose. Fotole, le. Foto syuting kok piye nak nyuting kene syuting kang grek. Aku mikul wis to, Mi. Iya, penting tak syuting sama. Le, sekan nyuting ya. Wes ngene syuting mbek mlaku kok. Putu lanang mbek Mbah Kong nggih. Ki Pak Di. Ini Mas Mat yang gandeng Dewi. Latih kono iso. Om. Boten kaget. Ganti bapak. Ganti tengere bapak, muga-muga dadi birul walidain. Ganti niki Mbah Teguh yang macil ya Mbah ya. Mabeng. Terus. Lho kok dipagerin to ndiki? Lho, ya Allah. Sok kadung ngabut ya Mas Mat. Ya. Wah. Ya patoke ganti bapak iki lho. Nen, sayang Mbah lak Nen. Nen, sayang Mbah. Sayang, sayang. Sayang Mbah. Ayo. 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 Tak selesai. Bagus ya putuku. Iya iya Pak Teng Jingrang ya. Kan iyet ya. Kok dipadangi ngene kabeh ya. Assalamualaikum ya ahlat diyar. Ini Mak Di bertiga. Ini kakak yang pertama. Ini yang kedua ketiga. Yang kedua baru punya cucu nggak datang. Bapak biar Juno. Kang aku baru bisa sehat alhamdulillah. Hampir umur 60. Semangat Mas. 60 kira. 1. Iya. Iya dilana saya nang desa Buling Andele iki. Pagi. Pagi iki. Mak Di. Kepar sing bagus dhewe. Ki anak Dek, Mak Di, podo gembrote. Ki Mak Dinas, anak lanang. Jenenge dhewe sing padat ya Mas. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.